dosa setunggal. Terus? Kan kalih dosa tambah setunggal ya kalih dosa setunggal. Kalih selikur. Selikur? Heeh. Sing setunggal ning endine? Selikure basa kramane? Basa kramane siji ki seli. Oh, seli. Apa ya? Oh ngono. Selikur, rorikur, loro, siji, selikur, rorikur, telulikur, patlikur, selawe. Kok ganti? Ora 25. Bar 24. 25 no kudune. Selawe. Lah selawe ning endi? Entuke 25 ning endi? Dibuang. Diganti. 25 dadi selawe kuwi. Oh, dadi selawe. Oh iya, selawe 6 terus ya. Selawe 6 piye? 26. 26. Lah kok bali 26 meneh? Ning endine? Tetep ganti. Ngono. Apike nembang wae yo. Aku mumet endasku. Mengucapkan selamat kepada Pak Sadiwa. Ya, mengucapkan selamat. Basa Jawa. Jare mengucapkan selamat. Mangayu Bagyo, aku wegah nek tak jak nggo basa Indonesia. Ya. Nggih, kula derek Mangayu Bagyo nggih. Kagem Bapak Sadewa. Mugi-mugi mangke saged dados wakil rakyat yang amanah, saged menampung aspirasi rakyat, terus saged nyenangke rakyat lah bukannya ya. Angel le basa Jawane. Maya ben arang tak gawe men mumet kowe. Iya. Kale mugi-mugi terus langgeng salawase kale kang garwanipun. Heeh. Garwoin, bener ya garwoin. Ayo, ulang tahun berkali Pak, perkawinan sing ping pira? Kaping kale dosa 5. Kale dosa 5. Oh, kok ngono kok S2 goblok. Kali dosa 5, kali dosa 5. Selawe. Selawe? Selawe. Yo kalih dosa. Nek basa kramane kalih dosa 20. Kalih dosa. 5 ya gangsal lah ya berarti nek kalih dosa gangsal niku nek basa krama kudune. Kuwi mbuh sing nyiptake sapa ning kowe rasa ngeyel. Selawe napa basane? Nek kowe ngeyel kowe mudhara nyusula sing gawe tembung selawe kono. 20 kalih dosa, kalih dosa setunggal, kalih dosa kalih dosa. Bener. Kalih dosa. Kalih dosa selikur. Ha, kalih dosa setunggal. Aku malah melu pekok. Coba itu. Kalih dosa setunggal. Terus? Kan kalih dosa tambah setunggal ya kalih dosa setunggal. Kalih selikur. Selikur? Heeh. Sing setunggal ning endine? Selikure basa kramane? Basa kramane siji ki seli. Oh, seli. Apa ya? Oh ngono. Selikur, rorikur, loro, siji, selikur, rorikur, telulikur, patlikur, selawe. Kok ganti? Ora 25. Bar 24. 25 no kudune. Selawe. Lah selawe ning endi? Entuke 25 ning endi? Dibuang. Diganti. 25 dadi selawe kuwi. Oh, dadi selawe. Oh iya, selawe 6 terus ya. Selawe 6 piye? 26. 26. Lah kok bali 26 meneh? Ning endine? Tetep ganti. Ngono. Apike nembang wae yo. Aku mumet endasku. Ya, berarti kaping selawe. Tetap benar selawe nggih. Wah, seneng niki. Mugi-mugi paonten pangajeng-ajeng napa niki wakil rakyat wonten ten mriki sedaya. Pak Bupati wonten, nggih. Kedah nyawer. Wah, jelas wonten mriki ne voli wae disawer nggih. Masa dalang kondang ra disawer ya. Sinden adoh-adoh ra disawer ya, nggih. Pak wonten pangajeng-ajeng napa mengke mbek dirungokke kabeh lho. Kelinci ucul. Njalukane kelinci ucul. Ya ora apa-apa. Dinggo desane arep
njaluk apa, ben apa ngono ben dirungokke. Desane sapa? Desane Bapak Pak, desane saking pundi panjenengan? Karang Wutan Ngampel. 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 Oh nggih, nyuwun apa ben dengarkan ki apa to? Dirungokke. Dirungokke dimerengaken kalih Pak niki pejabat napa ben napa ngaten. Podang kuning. Oke, podang kuning nggih bawa ya. Oke, siap. Nggih. Kayang iki tetep. Iya. Matur suwun ora apa-apa ya. Aspirasi ya menurut ditampung. Iya, aspirasi pokoknya podang kuning ya, Pak. Oke, jos. Siap-siap Pak Sadiwo tuku kaset podang kuning disebar ning wilayah Ngampel. Jaluke podang kuning. Berarti nek podang kuning apa kelinci ucul iki? Iki panyuwunan saka Pak Lurah. Oh, nggih. Purwadi, Pak Lurah Purwadi Tegan, Kecamatan Winong. Ya nyuwun kelinci ucul. Kelinci ucul ya. Berarti kelinci sih kayak lagi manuk ya? Ya. Manuke mengko. Ya. Mangga. Tapi nih bawane ganti ya, Pak. Sing penting pelok barang ya, Pak ya. Bawane ganti ora apa-apa. Nggih. Ya sing penting pelok barang. Ayam cemeng. Ayam cemeng iki? Ayam cemeng apa? Ayam adalah ayam, cemeng. Maksudnya kuwi lagu tembang apa? Tembang dandang gula Malangan. Dandang gula Malangan. Nggih. Oh, ayo ditaturke aja Ya waton. nggih niki dandang gula Malangan nggih. Ayam cemeng kang mubalnya putih. Kuwi termasuk keampuane ayam cemeng ning kono kuwi. Napa niku? Ayam cemeng kuwi iso dienggo syarat, iso diingu. Sing ayam putih ra iso ngembari kekuatane ayam cemeng. Oh ngono. Oh iya, ayam cemeng iso ngendhok putih kok. Ayam putih iso ngendhok ireng. Oh iya ya, Pak ya. Ora iso. Ndake tetep putih kabeh ya. Ayo ayam cemeng iso ngendhok putih. Bener, Nek nah, ayam ayam putih putih iso ora iso ngendhok ireng. Ra iso. Ya dicelupke cat wae men Didi. Kok dur dicelupke cat ora. Ya, terus Kang mubalnya putih simbong nganten mandeka nek nembang suarane iso pener ya mak. Iya, anggere omong keram milate. Ker. Wis ra iso omong halus. Iya, ya wis ora apa-apa. Halus tur kasar. Heeh. Elisa wis bola-bali mirang-mirangke aku ya mesana sing kepareng dijak mirang-mirangke kowe. Iya. Dek emben neng Buntang iki tak jak neng toko. Iya, tutke panitia wayangan akeh banget kae. Aku arep tuku topi iki tak jajal iki saka kadon. Pak, ora pas gedhe ndasmu. Lah yo ngeyel terus kok. Ya Aku iso mak jenggelek ngono. Waduh, matek aku. Wis ora kajen blas. Iya. Panitia wayangan kono iku kemekelen kabeh mergo aku dunekke ndasku karo. Iya. Wis bola-bali no. Heeh. Wis tak omongi to. Ndekne Wonogiri ya ngono. Iya. Nembung tak ngejak mlaku-mlaku. Pak, jalan-jalan. Yo, tak tutke areng jajan apa? Mie ayam. Ya. Kok mampir nang omahe wong. Heeh. Bu, ajeng derek ngising. Waduh. Lah yo nek gebele jenenge napa? Aku wis omong to, Kyai Jawa ki nggon alus, nggon tata krama. Nuwun sewu Bu, badhe nderek wonten wingking. Lho. Wonten wingking ki artine wis werna-werna. Engko ora diduduhke jeding, duduhke apa? Kamar mandi. Ora usah dadak kok genahke.
Wingking toilet ya wingking. Ha, iya. Ya ning wingking kan buri. Apa? Masa derek ning buri, berarti ning belakang, derek ke belakang. Lah Ning iya. belakang kan mesti ngising apa pipis. Iso liyane ora mesti ngising to. Ning Jawane iki ngono kuwi kowe aja ngeyeli basa Jawa. Wis digawe karo empu-empu mbiyen. Oh ngono. Tata kramane ngono kuwi. Iya, sing di omah mendelik kae. Aku terus nuwun sewu Bu menika piyai Sulawesi. Oh, nggih. Untung kok ora aku sing dikampleng. Iya. Delima putih juaning ati godho gedang Nana kumlawering jaga napan boyong rawuh bidangan singa miruta tampar alit kinarya cancangan sapi timbang ana prangta ya kelinci ucul bawane mau dandang gula Malangan. Ya, mangga. Ngepengi ngobane krasa-krasa nafsu wakasane montang-manting ragane akeh terus
Wah, luar biasa. Ya. Iki sing iso dienggo conto ya, Mak. Iya. Piyayi sing bapakne mbokne ora wong Jawa asli, ya anak-anak kaya ngene we gelem sinau budaya Jawa, ya. Sing Jawa asli kadang kala malah sok nyingkur-nyingkur karo budaya Jawa iki jane malah nglarani ati. Ngono ya, Mak. Iya. Sekarang udah dianggap norak kayak gitu kan kebanyakan, padahal budaya Jawa kan bagus, budayanya asli punya Indonesia, tapi gitu ya dianggap norak. Monggo dhek sekolah S1 jurusan pedalangan. Saiki wis lulus S2 jurusan psikologi. Oh iya ya. Luar biasa iki no. Ya, matur sembah nuwun ki eneng nawala teka meneh. Ya. Nyuwun gending langgam Sesideman. Oh iya. Oh nggih, kula nyuwun ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh iya, Pak. Saking Pak Harto. Yo nganti ndomble cangkemmu. Beko nek ndomble langsung cedak Pak ono RSUD langsung rono wae benake cangkem yo. Ayo disetrum. Disetrum. Ayo monggo. Sing kudune nggo jantung kae lho. Dienggo jantung dijedhok ngono kae templeke cangkemmu jedhok. Wah, disetrika ne. Ya. Nggih, niki langsung dibawani malih. Langsung dibawani meneh. Ya, mergo pamundutan ya rada sithik iki no. Ayo. Wonten pamundutan malih niku ding anu kagem Wiraswara. Oh iya. Nggih. Wiraswara diminta suruh bawa terus disawer via transfer. Sawerane via transfer. Via transfer. Sudah ditransfer belum? Udah. Oh iya. Wiraswarane WL jarene apik suarane tapi kok jarang ngadeg ngono. Terus disupport tak sawer sak juta ngono. Saka piyayi ngendi kuwi? Dari Pak Lisdi, fotografer internasional kuwi. Oh lho, Mbak Wiraswara ana penggemare no. Iya. Penggemare dhewe. Ngono ya. Suarane apik ning tekone elek. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo, monggo. Ya Sesideman jajal diaturake ngundak Muspro. Nggih. Sesideman diaturake ning Wiraswara sing Nembang. Oh iya. Ora apa-apa, Mak. Wis nampa transferan. Iya. Deke ya bingung lek njupuk nganggo apa. Iya. Wong ora dong. Ha iya. Ngadeg boten niki, Pak. Manut karo Mas Katno kuwi gelem apa ora? Pakatno. Engko malah ngompol. Langsung gedek. Ya wis suarane tok ora apa-apa. Ya ning nampane 500. Heeh. Sawerane sak yuta ditransferke ning Elisa. Ya sesuk dijalukno Katno. Nek tok jupuk dhewe genah ra iso kowe. Ya, mangga. Wiwitane nadan suarane entek ning dipaksa-paksa sak yuta e. Alu wong telake jebol. Anderek sang pekek. Ora tau nyelengi ra iso njukuk dhuwit nang bank iki. Dek iki nek nyelengi nang omah iki ming anu kae apa jenenge cagak empring digraji ae lho no. Oh ning ngono kuwi Pak dilebokke duwite. Ha iya. Oh engko ora dipangan rayap apa respo? Apa kewan-kewan ngono ora dipangan. Respo ki apa ora? Ora dong respo kok muni. Ora ready. Priya bagus kang olah swara Wis ganti ya. Kleru. Ora budaya. Kari nampa 400. Iya, sudo-sudo terus. Kang olah budaya swara. Ora ngelih-ngelih to. Ana sing nyipta kok dilahlih. Sowan menyang kutha gedhe Nenono bendara terus yung
kang kuning kang sangke kang saking ukir swara kurang permana swara kurang permana ning wasesa sayuta kecekel tangan nggih sarep rampung nggo tuku jam tangan dinggoni kabeh iya tangane kiwa tengen dinggoni jam tangan kabeh iya waktu Indonesia bagian barat waktu Indonesia bagian timur angungrum marang bendara nenone Dyah Sule Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Elisa luwe becik patenono timbang pepisahan Sulistyo tarewangi saputono awak kula warga Arwolan Praputra nena liwat kincang ing alismu kuwasa nglandang atiku nadyan wis ning serius waku aku isih mampu ngladeni slahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduwongan ripo jiwa ragaku kurang kehormatan mangkro rukun karepin tibake dangdut ya mak iya neno monggo urip ana kutha gedhe kowe tak tukange masa isine
anu saiki mau ana pawarta sing tak tampa. Oh, napa niku ne? Pak Bupati kadhawuhan tindak ning panggung. Ya. Pak Haryanto. Men, apa minggah ya minggah nggih? Pak, naik sini, Pak. Sik. Kena kowe ning anu apa jenenge iki ngaturi Pak Haryanto munggah ning sing sopan ya. Oh, piye nek carane sopan? Ayo kowe mengkurep nang kono. Ya, masa mengkurep ya. Kata-katamu ki sing sopan. Oh, nggih. Iya. Pak Haryanto keturan minggah wonten panggung. Mangke jumeneng kalih kula sinden tercantik sejagat lelembut. Monggo, Pak. Monggo, yo disepoti mak yo. Turuk. Oh, kalian Bapak Sadewo. Lewat sini, Pak. Kasih jalan ya, kasih jalan. Ki Pak Sadewa karo Pak Haryanto. Pak Haryanto Bupati Pati. Iya. Ngono ya, Mak. Wis kowe tak naik kemenang kowe sing luwih pinter kowe S2. Yo ngapa nek S2 ne? Ya anu pertanyaanmu kan lebih ilmiah. Oh, oke. Ya, terhadap Bapak DPRD RI karo Bapak Bupati iki pertanyaane nek ora ilmiah alah dene kowe nganggo S titel S2. Watuk. Terus pundi, Pak? Mbak Cangik. Oh, nambe batuk. Oh, Pak batuk. Bupati nembe batuk. Ya, ngono ya, Mak. Pak Bupati ki nek cara wayang ya Setyaki. Oh, iya. Oh, Setyaki. Mergane Piyaine cilik ning brengose. nggak nguati, mancung juga hidungnya ganteng ya Bapak Ah, wis mulai Bupati. kurang ajar, Pak. Lutinan. Ya keton ya Pak Bupati ki yo ganteng nek Seno Nugroho yo rapati yo jauh no. Padune arep disawer ngono. Mudar kowe konangan karo Pak Bupati. Iya. Ayo. Cepet disawer wae, Pak. Nah, Ben ora niku. ngerjani awake dhewe, Pak. Oh, Pak Seno kan dalang. Apa? Ah, iya, Sadewo itu kan itu wayang, salah satu wayang ya. Sifatnya Sadewo itu apa, Pak? Oh, Sadewa itu justru dia itu paling pinter di antara Pandhawa 5. Paling pintar ya. Heeh. Jujur. Oke, Sadewa banyak ditanya oleh Puntadewa ketika berhadapan dengan masalah. Ya. Tentu mesti minta apa pendapat dari Pendapat. Sadewa selalu. Oh, jadi cerdas ya. Terus Terus baik kowe hati. kayak omongan ro Pak ngono. Loh, berarti ini kan iki mewakili Pak Sadewo harusnya kayak wayang Sadewo ya. Baik hati, terus bisa mendengarkan suara rakyat, cerdas, bisa mengusung apa yang jadi keinginan rakyatnya ke sana ya, Pak ya. Amin, amin. Amin. Tapi iki alembone ini tulus apa ora iki? Wih, jelas tulus no, Pak. Kok kayak ora objektif kok. Oh, gimana ini Pak Sadewo? Pada setuju nggak kalau Pak Sadewo bisa mengusung masyarakat, rakyat. mengusung suara rakyat? Setuju nggak? Oh, setuju, kabeh. Setuju, alhamdulillah, matur nuwun nggih. Ki kartopel wis teko iki lho Pak Seno. Oh sampun ta? Nggih, pun rapat antri kematiane pun rampung niku. Oh iya, padahal. Kok rapat kematian? Lah niku Pak Seno niku nggih limbuk ngendika ngoten niku wau. Pak Sepuh niku. Kartopel nembe rapat antri kematian.
Aten lho Pak sing jeneng Piyai Gesang menika rak jane ming padha antri to Pak. Nggih, dadi yo Pak Kartopel pikantuk antri nomor pinten niku? keterali rambute awul-awulan ketoke nomor 1 no. Nggih. Kula bawa mawon nggih. Oh, Pak monggo Bupati Pak Bupati. bawa, Wah, boleh, luar Pak. biasa. Kembang, Mbak. Nggih. Ya, Sinten, Pak? Elisa. Elisa, nggih. Kula Napa saksi niki? mawon Pak Bupati. Kula dadi saksi mawon. Napa niki? Bawa napa? Ampun. Kesukaannya apa Pak Bupati? Pak Bupati bawa, Pak Sadewa aja saksi. Pak Sadewa jangan Kula bawa pakai. Setya Tuhu mengke jenengan sing anu ya, apa enjen ing Tawang ana lintang. Oh, yang ning Tawang nggih, yang ning Tawang boleh. Nggih, wah, monggo Pak. Ning Tawang. Ning Tawang apa Setya Tuhu? Setya Tuhu ae ya. Setya Tuhu mawon. Jalukane Mas Wiwin. Wiwin iki usul iki yo ngopo? Pamintaku Nimasito Wah, kasih tepuk Wah, tangan luar dulu biasa. untuk Pak Tepuk tangan, Bupati, tepuk luar tangan. biasa. Atut runtut tansah reruntungan ngalahno sing dirong nggih ing sarina sawengine Neno. datan kinggang sarambut lamun adoh caketing hati Setya Tuhu kaaturaken Pak Sadewa ulang tahun perkawinan. Terus Matur suwun, atut njijange. runtut kados Nuwun. mimilan mintuna. Amin, amin, amin. Amin. Yen cedhak tansah mula sida asih tuhu Bindo mimi. Pindha mimilan mintuna ayo nimas hanetepi wajib terus piye Sito asih sida asih bebraya. ya Pak Bupati tepuk tangan kagem Pak Tepuk tangan Bupati. dulu, luar biasa. Suaranya bagus Pak Bupati. Wah, ya kulino ngetoprak kok ya. Wah, iso ketoprak. Lho Pati iki terkenal. Dapukane apa nek ketoprake? Hah? Nek ketoprak dapukane apa wangune? Kira kurang Pak ajar kok kowe. Bupatine. Lah opone? Perane. Peran. Kok dapuk. Yo ora reti. Perane napa biasanipun napa Pak kalau peran? Resi. Weh, res Pendito. yo bangun yo pendito. Begawan Pendito Nabi. resi. Nek wayang apa, Pak? Lain senteki wow. Terus pundi? Nek resi wayange napa? Resi menika pendhita Pak Sadewa. Dadi nek kaya Pak Bupati menika ya suwos manten nggih Begawan Abiyasa. Wah, Begawan
biasa. Iya. Karena biasa nyekar Setya Tuhu Pak Sadewa seksi dan mbayari. Ya iya. Kula bagian saksi lan bayari mawon. Leres Pak nggih. Oh, by the way ini kan udah 25 tahun, Pak. Yang paling disuka dari ibu apa sifatnya? Semua saya suka. Wih, mantap. Bisa Saya awet suruh 25 berdiri tahun. istri saya. Berdiri. Mana istrinya? Ngadeg, Mi. Wih, ibu cantik banget. Nah. Ibu, ya semoga langgeng besok sampai 50 tahun, 75 tahun ya, Pak. 75 tahun. 100 tahun. Amin. 100 tahun. Rasa kesuwen nganti 100 tahun. 90 tahun ora apa-apa. Nggih, mangga dipun lajeng. Kersa napa mboten? Nak diparingi 100. Lah tiba-tiba menjenengan mangke dipun aturi yuswane niku ngantos 100 tahun kan ya kersa. 100 tahun nek dadi presiden ya gelem. Wih, amin. Mboten nonton presiden 100 tahun. Pak. Undang-undangnya dirubah. Sampun mboten sak manut karo sing kuwasa mawon. Manut sing kuwasa. Dikai 100 tahun sampean ra iso ngapa-ngapa mung nguyah-nguyuh. Lah sing kula watiri dadi 100 tahun ora iso apa-apa Pak Seno. Lah kira 100 tahun niku mung eteh-eteh teng tempat tidur. Nah, niku sing kula mboten purun. Anggere arep nguyuh mung dok. Nek 100 tahun dados presiden ateges kula niku sehat. Nggih, Nah, leres. Pak. nggih. Nggih, mangga. Ya diaturke Mbak Elisa. Ini aku tapi nggak terlalu hafal, Pak, Setya Tuhu. Bentar ya, Pak. Ayo Ya. sinden apale ming gubuk asmara. Ibu Asmoro. Heeh, tanpa bantal, tanpa kloso. Ah iso ngerjani Mas Bowo sinden pundi Elisa Mas Bowo ya. dalang. Ora apal ya. Niku dalang-dalang nganu mawon. Sami lenggah kalih kartopel mawon griku. Iya. Ya mangga Mbak, alon-alon rasa kesusu. Nggih. Iya. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki bekas Banget. Andika perayamanku lair batinku wis nyata mung saksi Sa Elisa. Nggih, Kowe pokoke engko anggere rampung nembang, nggih. kowe karo nglirik Pak Sadewa. Oh ya. Kowe anggere Pak Sadewa astane mlebu sak, wis tentrem kowe. Oh berarti Ning nek ora ana gerakan apa-apa, wah cilaka. Iki mlebune sak pun ket wae. wes iki wes Pun milih ket busa wae. sing Oh, berarti kiwa. ku ning jero asine ngitung. Sit. Bagus ya. Kantun ngunuse niki Pak Seno. Nggih. Pun kepareng ngunus napa dereng? Napa? Pun kepareng ngunus napa dereng? Ampun Pak, mangke mawon ben dirampungke sik ndak tuman. Nah, nggih ndak tuman. Wong barang ning dalan ki lagi. Nah, dikeki lho langsung minggat. Mungkin ndak ngonten Pun niku. dicawisi wau Mbak Cange. Oh, nggih, Pak. Badhe ngancani kula sing nyawer jenengan sing nembang ngoten. Wah, nggih. Kula niki namung ngelungke artone Pak Bupati. Oh iya. Enggak apa-apa artone sapa-sapa kula purun. Oh, sinden celutrak. Monggo, ya. Ya engko Bali Ya. tapi tetan
Awas, lu. Niku sinten Pak niku Pak? Iku Dalang Bawa, Dalang Bawa. Ketua Pepadi Kabupaten Pati. Oh, nggih. Ketua Pepadi Diaturi hormat Lenggawan Pak. Ngriki. Iki kula tak mandhap ben diteruske Pak Sadewa. Ampun Pak. Lah niki kula enten amplop ning amplope duga isine pira. Oh, nggih. Nggih ben ditambahi Pak Sadewa. Oh, nggih nggih Iki Pak nggih. Bupati ampun ngerjani kula lho. Kula mboten saged nembang Oh, harus nembang Pak nanti sama saya ya. Duet. Iya. Iki lho nang kene iki Pak Sadewa iki ngadepi masa akeh banget DPR RI we tenang. Tenang. Ngadeg ning gamelan gembroblos gitu. Tapi emang panas ini. Panji kula keringetan amarga Sumuh ngangge- nggih, Pak. ngangge Ya jaket. pakai jaket. Boten masalah niku Wali. Bali. Iya. Biasa. Wis ditampani sak, wis tampani. Udah dong. Ya sudah, ya sudah. Ini Berarti- dari Pak Bupati, Pak Sadewa durung iki nih. Lah isine kan Nah, Pak Bupati udah sah, Pak Sadewa durung sah. Nah, Pak kudu Bupati meneh. niki ngisine ngagem amplop, Pak. Oh nggih. Pakai amplop, ya. Boten ngertos niku isine Nggih, pinten. isine piro kan boten Nggih, ngertos. boten ngertos. Iki isine kayak ucapan terima kasih iki nih. Nggih. Oh ya iso siji ucapan terima kasih, loro tok buka tulisannya kamu belum beruntung. Kon gosok-gosok meneh engko. Belum berani terbuka. Oh Nah, nek iya. kula wani terbuka niki. Weh, mantap. Ini harus nyanyi lagi Mangke berarti. dibagi nggih. Oh nggih, siap. Nggih matur sembah Dilajengke nuwun, mawon. Pak. Oh, Nggih. enggak duet, enggak nyanyi, berdua. Kula nyanyi mangke ndak diguyu semua Wah. penonton ini. Enggak apa-apa. Penghibur malah guyu kula mangke. Ya terima kasih Pak Sadewo. Pak Sadewa Bupati. konsisten kok. Pak Sadewa saksi dan bayari. Saksi dan bayari. Dadi nek kon nyekar ora kersa. Enten nggih Mbak Cange, pun Nggih. saged nderek ngregengaken mugi-mugi tansah lancar mangke tenggene Kabupaten Pati. Amin. Matur Nggih. sembah Ya nuwun, mawon. Pak. Nggih, derekaken anu Pak lenggah malih ya tutuk tutuk. Nggih, terima kasih Pak Bupati, Pak Sadewo. Tutuk tuk tuk. Ini bukti Pak, jul ora wel ya. Pak Sadewo ki jul ora wel, ora dalange wah. Kok kowe iki omong apa e? Iki lho langsung jul samene iki Pak Bupati samene. Pak Sadewo samene dalange ndi? Apa rumah Sik, kok sik apa rumah samu ki dienggo kowe kabeh apa wong mau Pak Sadewa ngendika dibagi. didum rata nggih. Nggih. Ya wis didum. Ya. Ya ora apa-apa ya mak iya. Ning sok meneh ki nek supaya aja nganti saru aja nembung. Oh mboten pareng nembong. Aja nembung dhuwit kuwi ora pareng. Nek wis pentas ning panggung aja lho nyuwun sawirane Pak Bupati aja nembung. Terus piye? Kowe omong terus kae engko mengkari demok perasaane beliau iki piye ngono. Oh kudu ngono kuwi. Nek nembung ki ketok bahasane saru, sukne aja dibaleni. Oh nggih nggih. Saru Pak. Saru. Lah engko nek lali e. Nek lali piye? Nek lali engko ngomong terus ra ngerti. Lah ngerti. Langsung medon, wah ya ora iso meneng banyak ngono. Ya wis sakarepmu lah nembung ya sakarepmu. Ya ora ya sakarepmu, ngono ya Mak. Kenapa-napa niki kan nandur sesuk mugi-mugi iso berkah, iso luwih akeh ya kan. Nggih, matur sembah nuwun. Matur Ya. sembah nuwun nggih. Kin pamundutan Roro Jonggrang. Roro Jonggrang sapa sing Nggih, saged, Mbak Cumpe saged? Oh nggih. Oh. Tatin iso ora Roro Jonggrang? Cempe. Mbak Tatin. Tatin dereng ngapal Roro Jonggrang. Mbak Tatin gede. Monggo Tatin bariki. Heeh, tak nehi lagon. Ya. Mbak Mbak Cumpe Cum- sik. Ya. Cempe. Roro Jonggrang duet. Karo sapa? Kalih lanang kakung. Ayo kakung ki sapa sing lanang? Wong Oh, Pak Wiwin. Ya.
Kuwi yo ora apal e piwin iki. Iya. Ya disauri dhewe yo. Wah, ben kok wong edan. Ngomong dhewe, sauri dhewe. Ya we, ya iki di anu singget sik. Wiyagane dhewe ora ana sing iso nembang. Wiyagane dhewe iki bindeng kabeh. Oh. Dadi nek kon nembang malah isini-sini ya mau. Nyidam sari sik, Mbak Tatin, ayo jumeneng. Ya. Oh, wis. Wis disengsoti lho. Sengsoti. Heeh. Oh, hai wis. Dadi hai. Teko langsung gempa. Bobotmu piro ae, Mak? Saya lemu mangan terus ben-bengi. Lah nek ra mangan ngantuk Iya, tapi ki lho langsung jebrotene. Teko nending endi. Ora apa-apa ya, mbangane iki cilik banget iki piye iki? Lho, iki menjak iki model ya kaya ngene iki. Kuduan. Kurus Model apa langsing. nek ngono? Dari nek arep jalan-jalan ki ya wangun ngono. Lah kowe jajal jalan. Engko nak gempa. Oh iya ngece wis ora. Wis awake wis dhewe-dhewe rasa diece. Tatin semono ku ya wis ben, kowe semono ya wis ben. Ya, inner. Dalange tumben kok baik hati iki. Tumben iki ana Karo karepe. belani aku. Oh iki sing marahi iki tak ndeleke wae. Ya ora ya sekali-sekali tak bilani Tin. Ya, kabeh iki rombongan kok ndak. Dikira aku sengit karo kowe sengit terus ya ora. Ya, Tatin ki awake lemu. Tatin ki nek kuru malah wah ora wagu. Pripun? Lah ngapa? Wong wedok kok ndas tok. Ayo. Masa ya ndas tok kaya gonteng. Gonteng ki apa? Gonteng niku semut sing gedhe niku lho. Oh, sing menggo metu laron kae. Nggih. Oh, ya malah ora ngerti gonteng. Ya. Niki napa, Pak? Ayo nyidam sari iki pamundutan saka sapa iki mau? Sing kepareng nyuwun iki mau. Oh, Pak Sumardi. Sumarli. Oh, Pak Sumari. Pak Sumarli apa Sumardi? Pak Sumarli iki. Ya, DPRD Grobogan. Oh iya, DPRD Oke. Grobogan. Nggih, bawa mboten. Dibawani. Ya. Ayo sing apik. Dawang bagus. Papajening ati. Gene ya lemah gemulai tata kramane ya apik. Ndekno kok sok dinekke galak. Lah kowe ora ngerti nek ning omah kok no. Oh. Ning Lah omah. pripun ta nek ten omah pripun? Bojone nganti kaya jerangkong kae lho. Kok saged? Kesiksa batine. Iya. Mergane Ayo mentok getak-getak wae kok. kula iki getak niku enten anune. Apa napa nih? Jenenge ora ada sebabnya. Kenapa saya galak? Heeh, mergane ngopo? Kula iki ngandani bojo. Lho bojo kok tok kandhani? Lah nek umpamane bojone salah umpamane dolan kok ora ngerti wayah ngono iki ya Pak ya mbok mulih. Lah bojomu nek mulai jam pira? Tak kon mulih bengi malah mulih esuk. Lah malah apik kuwi. Lah kok apik? Lah nek bengi iki akeh sambikala werna-werna ana klithih saiki nek nang Yoja akeh klithih kae sing wong baca wong ning dalan. Iya. Lah nggih mesti nek dolan yang ngerti wayah ngono lho Pak. Ah bojomu Terus- ora ngerti wayah apa wong dolan ngerti wayah nyatane esuk bali kok ora ngerti wayah. Lah nggih nek dolan iki ya cilik wae aja suwe-suwe ngono lho. Dolan karo kanca kok kon sedilit. Wong srawung kanca ki seneng atine kok. Lah nggih apa meneh nek dolan karo jenengan niku jan nganti pirang-pirang dina ra mulih. Topo. Tapa napa? Topo ngambang. Ten pesisir. Ora, ya pokoke kemambang awake. Kemambang kaya apa ya? Lemu. Kaya ngene. Wong nandang Wong nandang asmara. Apa tak
Dewa Jawata Agung Dah Dewa Jawata Agung Nena Meringwak mami besok kapan katakan cecer lan wong bagus umpamakna nahkoda penonton streaming wis ngancik 18.000 piyayi iya ini kenapa sih? 3 channel apa 2 channel Pak? 2 channel sing siji urung tak hitung kae pira kok sangga uang kae pira Paling loro. Dapat berapa Om? Oke Piro oke. iya Piro? Digi PWKS Live Dalang Sino Live Digi Channel Live iya DG iki apa Pak? Dalang Gawul Oh dalang Gawul mangga Tanpa Damen perahu sasat sarah ing jalatri Nino nyedam sari as mangga Neno ya Neno
banter banget ya. Ayo nandangi sak kowe iki nek ora banter. Iya. Dasare sing ngendang Jaipong iki rada piye? Ya ora apa-apa. Alan-alan wae to, Mas. Terpesona. Sama? Terpesona karo kowe sing ngendang Jaipong sajae. Kok apa, Mas? Megal-megol kaya Ora kok jarene. iki nek megal-megol kaya dream diglundungke. Teng klontang. Iya. Nalikan mira Matur suwun. Ya susulan layang sanya. Nggih. Diwaca saka Busari. Busari iki sapa mbok menawa garwane Pak Sadiwa? Iya. Oh, Mbak Yune, Mbak Yune. Kaya aku nek ngomong ya. Mbak Yune. Kowe iki senengane kok mesti nirokke lho. Mbok wis ben nengke wae ora apa-apa. iya. Wong kuwi saking semangate ibu-ibu kono. Buat nih. Coba didelosike. Buat Mbak Elisa, Bu Sari minta tembang atau sekar? Tembang apa sekar? Padha wae. Oh, same. Heeh. Setunggal gobok asmara kalih jambu asmara. Weh, jambu asmara iki piye? Lah radong aku ya ora ngerti kok iki pamundutan ya. Jambu alas. Oh, jambu asmara. Wis kebacut diwenehke diparingke, klerule nulis terus saka mburi. Jambu alas. Iya ya ora apa-apa. Heeh. Gubuk asmara. Kalih jambu Ya. asmara. Heeh. Niki kalih sinten mbak-mbake napa kula piyambak? Gubuk asmara sik. Oh nggih. Kula piyambak Lah napa kuwi sing kalih mbak-mbak? dijaluk nyekar sapa? Mbak Elisa. Ah, jenenge Elisa sapa? Akune? Ah iya. Ya wis akune, berarti iki nganggo akune meneh. Apane? Ya iki ne, wis ra ono. Wis Tas cilaka itu. iki aku mesti terdakwa iki. Wis iki mau padahal ono klip-klipane iki ne. Klip-klipan dos panganan. Ki ono klipe, berarti mau diklip ke kene. Ayo, neng endi, Pak? Ah, tenan ora. Neng endi? Mau kaya dadak Aku. tiba ning kene to ya. Ambok yo mani apa wis to nek nganti ana apa-apane. Kuwi Mbak Yune Pak Sadiwa kuwi termasuk karo sing duit. Oh, dadi Oke, siji. Dadi siji. Ya ora apa-apa. Nggo aku ora ana wisan. Tenan? Setan. Aku kok ora yakin ngono lho. Ora yakin aku. Coba ning isor jam ono ora? Jam apa ora ana jame kok. Takoni ibu-ibu ana mboten, Bu? Wonten mboten niki wau, Bu? Wong mboten enten. Modar. Ya sing kleru aku ne. Nggih siap. Ya diaturke gubuk Gubuk asmara. asmara. Mm-mm, Nggih iya. bawang nggih, Bu. Ya. Nggih. Kok kaya wong neng pasar. Lah yo adoh, nek adoh ya ngomongnya ngono ben jelas. Asal mboten, Bu. Wis lunga adoh isih dibaleni. Iya. Kaya nek to wong neng pasar, batu mau bat tinggi batu roek. Apa batumu? Batu Batinggi. mau bat tinggi batu rek. Batu rek iya apa? Penyakit apa? Wis sing dijreske kae ana batune. Oh, tak kira Nek torek neng iki. pasar nek tawa rak muni bengok-bengok ngono kuwi. Iya. Piye jajal aku batinggi batumu batorek. Batorek. Ora wangun kowe. Iya. Ya. Nggih. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Ling ling semyen ke mutan neno-neno. lelampahan kang wuri tresno tulus nadyaneng gubuk asmara
Wah. Lah Mas nyanyi bareng-bareng ya, Dwan. Iya, iya. Yen liwat aku kelingan kupungae biyen tak golek
Wong rada pekok tenan. Iya, wong wayangan kok rumangsane kaya ndangdutan. Ya wis, kek munggah meneh nang panggung Mbak Elisa. Ya. Jame wis jam 1 kurang sithik no. Ya. Mengko ndak wektune lakon ora nyandak. Ya, isih ning goro-goro mak. Engko iso diaturake. Ya yo tak derekke mak yo nggih. Awur kencang warudayeng pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Kawula nuwun Di. Wanter sabdanipun Nadi Pramesti Bathara Guru ingkang kula tampi ing Raka Siti Pangdal-udal. Wonten ing Jawi sanget kewatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir caruk maras. Nanging saramon karsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru tebih saking raos kemarasan. Wanter sabda pangandika paduka Adi Pramesti miji dhateng pisowanipun ing Raka Siti Pangdal-udal. Kawula non Kakang Narada katuran karaharjan rawuh paduka Kakang Resi Narada wonten ing Bali Marti Kundha Manik Diti Kelenggan sak mangke Kakang. Tansah pinangan ing kawidadane ring sambi kula sawanipun ing Raka Siti Pangdal-udal. Namung kepareng ingkang Raka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjung ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Ah inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Siti Pangdal-udal. Ri kelenggan sak mangke menika Di. Indra Bathara Indra. Atmaja ulun Bathara Indra prayogakno nggira ngadhep nggir Surawati. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang putrapun Bathara Indra Pukulun. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka Iwang Adi Pukulun sembahan kula. Ya Bathara Indra lun nampa akarya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana Bathara Indra. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Paring maestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula Pukulun sembahan kula. Prayogakna nggira ngadhep ngarsa ulun. Bathara Indra sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Apa dene sira Yama Dipati prayogakna nggira ngadhep ya nggir Yama Dipati. Kula nuwun Pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Bathara Yama Dipati. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Sandhapada Paduka Iwang Adi Pukulun. Yama Dipati ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun kebat kita tampani Yama Dipati kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan Pukulun. Kundur ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi mesti kemawon dadosaken kagiat raos sing manahipun Kakang Narada dene dinten kelenggan sak mangke ulun piji mangarsa wonten ing Bali Marti Kundha. Kakang Narada dadosaken tandha pitaken salebeting manahipun ingkang Raka Siti Pangdal-udal. Mongko saking petangan kula menika sanes dinten masewakan dumraping para Jawata, para widodara widodari. Nanging paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngempalaken sangganing para sepuh, para Jawata wonten ing Bali Marti Kundha Manik Di. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten ngababarna nanging menawi wadi tumraping para putra Jawata, monggo kula dherekaken manjing saklebeting kayiwangan pepanggihan catur netra kalawan ingkang Raka Siti Pangdal-udal. Kakang Narada menapa ta sababipun dene kula wantun amboyongi rawuh jengandika Kakang Resi mboten sanes kejawi namung badhe kula suni priksa Kakang Narada babagan kawontenan kayiwangan Suralaya ingkang sawetawis katingal jinem jenjem tuwin ayem. Nanging boten dangu menika katingal wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing kayiwangan. Satemah karya goreh rongaing para Jawata, para widodara widodari. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa Kakang Narada? Ah, dalah. Kencang warudayeng pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Lha nuwun sewu. Menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panyobi tumrapipun ingkang Raka Siti Pangdal-udal. Lirin kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ah inggih, mesinipun kula matur ing kados mekaten sabab jengandika Adi Pramesti Bathara Guru menika dewaning para dewa. Panjenengan menika nalindraning para dewa.
sampun malih kok wujudipun titah sawantah nadyan kutu-kutu walang adoga kemawon jinaring wonten ing pangawaos paduka panjenengan saged priksa dhateng ngobah musik ing para titah nanging sabab menapa namu babakan gara-gara ing tumanduk wonten ing kayewangan Adi Pramesti Bathara Guru miji dhateng ing neraka ing Sidik Pangudal-udal nyuwun mangapunten Kakang kula badhe nyuwun priksa ingkang kadhapuk dados kami tuwaning kayangan menika sinten ingkang neraka ing Sidik Pangudal-udal mongko kula menika nadyan dados nalindraning kayewangan kula mboten badhe nglangkungi dhateng pangawaos paduka Kakang Resi Narada ingkang sepisan dening angka kalih mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang damel cangkriman teka kula piyambak ingkang ambatang cangkriman menika bila ingkang mekaten Kakang daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ta sababipun dene kayewangan ketaman hawa panas ingkang kados mekaten dalah nggih inggih di mboten dados menapa menawi mekaten pandangon paduka mboten ketang klungsu-klungsu menawi kula derek udu pirembagan wonten madyaning Bali Martya Kunda Manik mugi dados ing kawuningan gara-gara ing tumanduk wonten ing kayangan menika mestenipun wonten pinten-pinten perkawis ingkang setunggal dipun sababaken wujudipun lemah sangar kayu waing menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayewangan inggih angka kalih menawi wonten satunggiling brahmana tapa ingkang dayanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat menika ugi ndadosaken gara-gara ning kayewangan angka 3 wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumunten brahmana kados ingkang sampun kelampah marambah makaping-kaping menika ugi dados gara-gara ning kayewangan inggih dene ingkang salajengipun inggih menika moganipun titah ingkang kepengin ngembari dhateng pangawaosing para Jawata menika ugi ndadosaken gara-gara wonten ing kayangan mila gara-gara ing lumandhuk wonten ing kayangan menika saged dipun petang pinten-pinten perkawis menawi mekaten kula badhe nyuwun mriksa gara-gara titik lenggan sak mangke menika saking dayanipun menapa Kakang Resi Narada kula nuwun sewu menawi kula wawas tuwin kula tingali saking Permana Jati anggen kula mawas dhateng kawontenanipun jagat sawigung nuwun sewu lho Di menika wonten satunggiling titah ingkang alampah tapa monggo anggenipun lampah tapa menika mboten baen-baen inggih menika tapa mangambang wonten ing segara Anakan salengkahing Gunung Himawat ing lampah tapa menika mboten saged kejawi namung wayah paduka pun Arjuna anggenipun lampah tapa ngabang wonten tengahing samudra menika ingkang dadosaken gara-garaning kayiwangan mila dinten samangke menawi lepat aturipun neraka kula nyuwun gunging samudra pangaksami nanging menawi pambatangipun ing neraka menika leres inggih mbok menawi ngendharita gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat menika boten sanes kejawi namung tingkah lampahipun wayah jengandika pun Janaka Di Hendra ingkang musrita rum kasilring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya
Mastunomo sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Rada, menawi menapa ing sampun paduka dawuhaken menika jumbuh kaliyan paningalipun ingkang raying Suralaya. Kakang Rada apan kepara saestu bilih Janaka nindakaken tapa mangambang wonten tengahing samudra. Kakang Resi Narada, ingkang dados tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka Siti Pangdalutal. Monggo Janaka menika mboten nate nglampahi tapa menawi wonten kanugrahan ingkang badhe tumedhak wonten ing jagat. Janaka mboten badhe nglampahi semedi. Menawi mboten wonten kanugrahan ingkang sakmangke badhe dipun turunaken dening para Jawata tumanduk dhateng titahipun. Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Kakang Rada badhe paring dawuh menapa? Menapa ta sababipun dening Janaka alampah tapa ngambang wonten tengahing samudra? Ingkang dipun jangka menapa? Ingkang dipun gayuh menapa di? Kakang Resi, dinten sakmangke kula menika badhe matedhakaken kanugrahan inggih winastan wahyu purbaningrat. Mbok menawi Janaka anggenipun alampah tapa menika jumbuh kalian menapa ing sampun kula dawuhaken lumantar wisik ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Arjuna tumunten piyambakipun alampah tapa wonten tengahing samudra. Kakang Resi Narada, dalah. Mbok menawi inggih leres pangandika paduka Arjuna anggenipun lampah tapa menika krana anggenipun kepengin kedunungan wahyu jumbuh kalan pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada kasinggihan. Nah, nuwun sewu Di. Inggih. Badhe ndangu menapa Kakang? Wahyu Purbaningrat. Menika kula nyuwun pangapunten. Kula kok dereng ngertos lan kula dereng mangertos menapa sedyanipun lan kekiyatanipun menapa tumrap wahyu menika kala wau. Lah kok ngantos Janaka nglampah tapa ngambang wonten tengahing samudra menika? Kakang Rada tasih kemutan. Duk ingkang rayi matedhakaken wahyu ingkang winastan purba sejati menika wonten sekawan warni. Inggih menika cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat lan juwananing rat. Cahyaning rat wahyuning Nalendra, wimbaning rat baboning ratu, reksakaning rat wahyu patih, juwananing rat menika wahyu wadat. Inggih nalika semanten tumedhak wonten ing astana Gadamadana lan peranganipun titah sampun cinadhang nampi wahyu purban utawi purba sejati menika Kakang Narada. Inggih lajeng tumuntun wonten jangkepipun sinten ingkang sampun saged anampi wahyu cahyaning rat peranganing wahyu purba sejati menika saged jangkep anggenipun badhe matedhakaken Nalendra wonten ing Nusa Jawi. Menawi titah menika saged kedunungan wahyu purbaningrat inggih minangka dados jangkeping wahyu cahyaning rat Kakang Narada. Dalah inggih dados purbaningrat menika minangka dados wahyu jangkeping wahyu kanalendran ugi wahyu winastan wahyu pitataning jalma wahyu unusaning titah wahyu mustikaning titah ingkang gumelar wonten ing jagat utawi sinebut wahyu lelananging jagat. Kakang Narada wahyu lelananging jagat kasinggihan mekaten. Lajeng kula badhe nyuwun prisa. Nalika semanten Adi Pramesti Bathara Guru matedhakaken wahyu purba sejati wonten ing astana Gadamadana menika. Kula nuwun sewu lho nggih. Radi dangu anggen kula ngemut-emut jernyatanipun kula menika sampun keladuk yuswa. Mila kula nyuwun dawuh ingkang nampi wahyu cahyaning rat nalika semanten sinten? Duk nalika semanten ingkang nampi wahyu cahyaning rat menika wayah kula pun permadi wondene wimbaning rat tinampi dening pun Wara Sembadra, reksakaning rat tinampi dening pun Nalendra Ndarawati, wahyu wadat tinampi dening Nalendring Mandura Prabu Baladewa. Mila mbok menawi menapa ing dipun tindakaken pun Arjuna menika anggayu jangkeping wahyu cahyaning rat sumados sakmangke kedunungan wahyu lelananging jagat ugi disebut wahyu purbaning rat. Kakang Narada, dalah inggih. Lajeng samangke kados pundi? Miturut pemanggihipun Adi Pramesti Bathara Guru babagan Arjuna anggenipun alampah tapa menika kala wau. Menapa Janaka badhe nampi cobi? Menapa Arjuna tumunten badhe kaparingan wahyu purbaningrat? Menapa Arjuna sakmangke kedadipun timbang-timbang rumiyin pantes lan botenipun minampi wahyu wujuding wahyu purbaningrat? Kakang Narada, gandeng Arjuna sampun nampi wahyu cahyaning rat wonten pundi malih lampahing wahyu purbaningrat? Kejawi amung tinampi dening wayah kula pun Arjuna anggenipun sampun tinumbas kanthi alampah tapa brata wonten tengahing samudra.
Ing mekaten Kakang Narada, mugi Kakang Resi ndadosa paseksen. Sakmangke kula badhe matedhaken wahyu purbaningrat supados amomong jagatipun Arjuna kinarya jangkeping wahyu cakaningrat Kakang Resi Narada. Mekaten di inggih kasinggihan Kakang Resi Kanika Putra. Sikra-sikra yen permana kanca Sikra rakin nawang sesangga Nalindra mekmarwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurda kura reka giri ro nanggono magawe gelarira wang-wang Didemadyaning Bali Martyu Kundha Manik nalika semanten tintrim sangganing para Jawata, para Hapsara, para Hapsari, Widodara, Widodari ing samya mangarsa mangersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nalika semanten lenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujane waganten wardu jana wangeca, nginanga durung abang idul-idul manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba. Samya alok yen tana piranganing Jawata ingkang wantun minggah madyaning Bali Martyu Kundha Manik tanah sanes kejawi namung dewaning panggodha pangrencana Jawata ing dandang mangure Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga nyerbebeh pindha sata metarangan karya kaget Sang Hyang Jatimurti mangrahing umbyahing para widodara widodari kanca piyak wenehi dalan ana daya